Lho umpama kita nuruti ilmu madhep, maksudnya nuruti ilmu sing jenenge madhep. Wong Indonesia lah salat madhep ngetan oleh. Pada akhirnya kan sampai juga. Lah repot kan. Ya nak bumi belat-belat ke madhep dia agar sarah kan. Sampai juga kan. Lah kok madhep ngalor yang ngono alasane? Sampai juga kan. Wah yo edan kabeh to nak anut ilmu. Lah nak anut ilmu apa hukum? Nah anut tetep hukum. Paham nggih? Tapi hukum itu kadang-kadang kudu mbok langgar. Mergo nak mbok imani nemen-nemen hukum itu anti ilmu. Lah mulane kadang ana ayat fa inama tuwallu fasamma wajhu. Misale wong perang salate bebas madhep kiblat. Wong salat ning perjalanan ning pesawat salate bebas madhep. Mergo kadang Allah nganggo ilmu madhep dia ndak rapodo wae. Fa inama tuwallu fasamma wajhu. Dadi ku pangeran, dadi ilmu iku mbok imani ya hukum kudu madhep kula. Nang Indonesia hukum kudu madhep kula. Tapi Allah di beberapa contoh di mana kita tidak harus madhep ngulon, yaitu sholat sunat fi safar sampai sholat fi siddatil khauf. Kalau kita ini sunai pangeran udah diono hukum, ana ilmu. Misalnya hukum ini rasa tersinggung biasa, hukum be ilmu. Misalnya kowe gobloke ra karuan. Di bojo ya gobloke ra karuan, dua sejoli podo-podo direputasi goblok. Wes. Wajib didik anak kon ngapal Al-Qur'an utawa kon pinter matematika didik wajib iku hukum. Tapi cara ilmu gak mungkin. Wes ora mungkin abot. Jenenge gen kebodohan itu berlanjut. Misale iki. Wah, abot iku selapon. Wong kula di guru sepuh niku mondok bapake dhisik ora apal alfiyah. Gobloke ra karo anake di pondok lha iku gurune nek kok leco gobloke bapakmu kok mbok tiru mesti ngono tok komentar. Hukum be ilmu beda ta ora? Beda. Ya akhirnya piye? Jadi kita sebagai kiai ini tetap mulang, tapi secara ilmu yakin nggak beda jauh deh sama bapaknya. Mesti ngono. Lah apa terus keyakinan ngono gak usah ngrubah hukum ya ora iso. Gus lah timbang kira-kira goblok koyo bapak ora usah ditenani. Ndara mirip bapak ya ajur ra ngono. Lah dadi ya ana hukum ya ana ilmu. Ya biasa. Mane Nabi yo ngendikan kadang takhayyaru linutafikum fa innal irqad dassas. Kowe nak rabi wedok sing mbambahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan ora bapak-bapakan sementing bocah apik. Tapi masalahnya, kalau sering dibantah bet yang jangan Allah Gus, angger sing sesuai sifat sini karepno Nabi bocah ra gelem. Sing gelem sing ra sesuai disifatno Nabi. Ya nak teman sing kaya Gus wonten niku, Gus sugih alim, golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang kriting ndek lho. Nyangel to. Akhire kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah rasul yo repot. Perkarane misalnya sunah rasul ning kawin, aku apal hadis tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikah pertimbangkan 4 hal. Li jamaliha wa nasabiha, ana sing ngendal li diniha wa maliha wa sabiha. Terus fatfar bi dzatid din. Pokoke wong wedok dinikah 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dekne percaya sunah rasul apa ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki. Yo nganti mate. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan. Angger cah elek ya mesti ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngelamar sing ora nasab. Nah itu sudah gitu, ketika punya anak ya rasa narjetno nemen-nemen anakku sebenarnya jadi kayak gede ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan. Lah itu ilmu, orang nggak bisa mungkiri gen. Mungkirin apa? Gen, bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Ya sama tak lah, terus urip seputi ku sih tapi biasa, pancen kawula wis ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lah iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora.
Tapi ketika wong lanang mau jujurlah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Paham ya? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligha. Jadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah. Kula mboten gadah kepentingan napa-napa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku itu disepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan. Itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra disepuro? Sing bodoni ora jujur, sok suci disepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cara bela begini. Ira usah tersinggung kan misalnya, Ruhin itu misalnya tahu ngambung wong misalnya. Mustafa harus tahu pacaran, sana jantung aku ora tahu bayang Mustafa ke pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa itu tahu pacaran gonjakno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalahnya. Ruhin misalnya tahu, nak Ruhin tahu pacaran wajar gitu, tahu gitu. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok beneri Rasulullah. Ruhin cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjakno wong. Mustafa cerita. Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak jujur. Ini ketok benere sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, wong Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mek ra kondo. Tapi ra kondo. Mulane nek maksiat langsung istighfar mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu mbok roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah Ruhin wae wis kiai gedhe sineng pidato wae ngambung wong apa meneh aku. Wah enak ngono repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin. Wah repot tuh. Mulane saya ulang-ulangi, kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal loh, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang apa? Lah alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo, paham gitu. Dadi niku cocok kok wis. Wah niku cocok kok ora usah dipikir ngono apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Dan Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah kok kon golek seksi papat tak sedembar. Paham ya eling-eling. Dados awake ditenani setunggal ya. Pokoknya sarannya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan tahu wa fil qalbi min husyai'un. Meskipun kita agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya jeneng wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia akan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya, kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar tapi orang ini saja kan
Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham sih kalau maksud gue? Nah, yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal ta'alu nu'min bina saatan. Kita kepingin iman bener iku anut ulama. Ulama macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak kowe oleh gedeng aku, tapi ilmune ora oleh mbok gedhi ngalim kula. Lha kok kecuali sampeyan saniki alim kula Gus monggo. Tapi selagi ini macam tese kata kula, maksudnya apalagi hadis sahih aja. Ya kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, lho kan kudu buruh kula. Awal-awal zaman dene sing sugih ya kula buruh, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil sekali gitu. Mola malik nganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar. Kowe roh sebabe nabi kok do ganteng ya. Kenapa wali-wali rata-rata ganteng jare alasan aja. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nak nabi ganteng kan ngrubahe sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahe kakean. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora gampang. Artinya nabi kan ahli swarga. Mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahe oh aku mau dipikir dhewe jare alasan. Paham ya, terus kula suwun kula buktikan berkali-kali, saya akan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil kiamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiat itu jujur dengan dalih jujur. Selama ini orang-orang abid ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kulo nurian nate napa mawon molimo nate ngene-ngene kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Enggak, ini fair saja, paham nggih, Mas? Padahal dalilnya baik cerita mau jujur, paham nggih? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kudu lebih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong seneng wong dididang-didingi kudu wong apik. Biasa ae falatu zakun apa? Alzaku, ora usah sok suci. Misalnya gue tahu maksiat jadi kiai kok gagal umat bubar, aku ikut sopo lah, aku yo gendo bloko ketutupan ngono ae ngono ber ojo malah ngamuk kuandani wong ra bener lah, sing ra bener ku sopo utawa malah nak pas umat bubar alhamdulillah aja saiki wong elek wis ra dadi kiai pas iki menika kan ape to. Paham ya? Jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zino, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan tidak baik kan. Misalnya anak am soben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, aku ya tahu zino, cong ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dalil apa coba? Kira-kira dalil anak am putum, mbahku yo tahu. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tahu wae lah yo repot. Dadi lho nggih kan? Bahaya sekali. Amalane inna nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato fa inna astaqal hadis kita wa khairul hadi Muhammad atau wa khairul huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi kok ndak jujur. Ya jujur aja jujur pokoke aturan nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi syariat. Dadi syariat. Wong kula kiai sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggap mawon jenengan wau dereng crita kula nggih kula ya rapati krungu ae menika. Kula niki nate diceritani tiyang niku nggih mantan supir. Niku cerita Gus kula maksiat napa pun nate Gus. Malah ora sekedar maksiat Gus, tekan sing tak nggo biayai maksiat iki ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir Gus. Biasane untuk anggaran bensin 200 tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lek Gus dienggo maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula saniki pengen tobat. Tenan pengen tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama siji, aja cerita iku meneh. Tobatan siji aja cerita iku meneh, terutama ning anak putum. Lho kula cerita ben ora kaya aku. Yo nek tahu cerita malah sampeyan ditrobok kok dikandani kiai ora ngandel iki. Kandani kiai ora ngandel. Goblok ora barbar.
Ya Gus kula ora bakal cerita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak mranyu cuk kowe utawa wong misoi kowe biasa iki. Saya alhamdulillah melawarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mlaku? Oh jek ana meneh. Tenang ae ya Mas. Saiki ora ana raja, manane ya ngene iki babak belur melarat. Kata-kata nggih kula tilik iki muga sampeyan langsung swarga ora tetep ra iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan kullu ummati mu'afan. Mu'afan di sepuro illal mujahirin. Umatku kabeh di sepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahra. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni. Utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel, potongane ngandel ngoten. Mulane Sayyidina Ali nate, Sayyidina Ali yo lucu. Wong alim mesti ana lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ana wong ngaku bareng ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali apa dijilid. Ya Ali, kamu bareng ngambung ngeten-ngeten. Tapi kula bariku getut deh, kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya tak jilid. Mengko bar maksiat dijilid itu dicambuk kayak polisi Aceh ngoten lho. Senengane nyambuki tiyang terus ning tengah Aceh ngono. Barang dicambuk barang ora pecut mikir. Wis diseseni wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula wau guyon. Dicolok Mbak Ali. Mbak Ali dicolok. Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin kenapa engkau lepas? Lah aku mau pas nyekel ape nyambuk jare dekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongane dekne. Lah saiki dekne mencabut omongane ya tak colok kan. Jare penasihat, wong kok pintere ngono. Artinya ketika dia mau mencambuk kan berdasar informasi dia kan. Tapi ketika dekne mencabut, penasihatnya seneng tetap dicambuk terus do gregeten. Tapi cara Ali, ya ora iso ngaku apa nyambuk berdasar omongane dekne. Saiki tak culno ya berdasar omongan dekne. Kamane satu-satu lah. Lah anak nasihat ora cara kula terus mawon. Lah berarti hasud kan. Seneng makan korban kan? Lah iya artinya ngene nek kowe fair, misalnya Ruhin ngaku, Gus kula riyen nate Gus ngambung rondo. Berarti aku kan terbesit ngandel. Suatu saat Ruhin muni, ora Gus dhisik bodoni. Lah kadang setan iku seneng percaya wae sing kedua goro. Lha kan lucu kan ketika pertama Ruhin ngomong, kowe ngandel kan mergo omongane Ruhin. Harusnya saat dia mencabut kowe kudu ngandel kalau fair kan? Tapi setan kan ora senengane kon milih sitok. Lah sitok mesti sing suudzon awak paham nggih. Lah iku setan kan ngono paham ya. Dadi nek Ruhin cerita Gus kula nate ngambung tiang. Misale A ngandel, suatu saat Ruhin, "Gus aku kiai." Ya aku terus ora ngandel. Mergo akhadtu bi qauli wa taraktu bi qauli. Masyhur dawuh setan. Akhadtu bi qauli wa taraktu bi qauli. Ketika dekne ngomong aku ngandel, saiki ketika dekne menolak nggih kula napa? Ngandel. Paham ya terus niku eling-eling ya, pokoknya ana riwayat sahihah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu ngandel senajan to wa fil qalbi minha syai'un. Minha syai'un kayak tadi, mujahirin kan kesane tidak jujur. Jadi misalnya kowe tau mergawe saurip-uripe bodoni maklaran, suatu saat kowe dadi wong saleh, kira usah cerita ning anak, cung aja kaya aku ora usah biasa. Cung dadi wong sing apik, sing kok bapak ya lah bapak piye ora piye-piye sawangane kok sawangane kok apik kowe wong kowe di masa depan. Wis pokoke sing netral-netral ae. Paham ya ora usah berlebihan diceritani detail ngene. Anakmu sok ben tetep puber eling, anakmu tetep sok ben puber. Suatu saat ya duwe kesempatan zina, kesempatan maling macam-macam. Dan itu kalau dengar dari orang tuanya, dari mbahnya itu tetep jadi lisensi, jadi SIM. Dienggo alasan niru, paham ya? Apa meneh iso ngertak. Awas nak bapak ngamuk. Aku yo roh kertune bapak. Wah, malah repot meneh. Mulane mulai ngaji niki nggih kudu tunduk mbek riwayat, nggih kudu tunduk mbek napa? Riwayat. Mulane kula seneng ngapalaken hadis termasuk kula kepen bantu jenengan ben cara berpikir anut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barokah kita roh. Wong kula nate kemalingan, nggih kemalingan tenan. Nggih kula nate kemalingan. Nggih wae kelangan. Jadi bojo kula. Gus alim jenengan kok kelangan. Mosok jenengan ora iso mukasafah ta apa ben kecekel. Ha lucu ta. Oh kowe ora rasane dadi wong alim. Dadi wong alim piye Gus?
Aku iku ya iso mukasafah, tapi etikane wong alim man satara musliman satara. Wong aku mau roh wae mbok ora roh kok malah mbok roh. Lah nek aku polisi seneng nyekel. Lah kita sebagai wong alim repot. Wong alim kadang seneng malinge ra kecekel, perkarane iku ora nutupi eleke wong muslim. Jadi umpama polisi kok nyekeli hadis man satara musliman satara ya ora ono maling kecekel. Mulane polisi ora usah dadi kiai, tapi kiai aja dadi polisi. Ayo repot. Mana bojoku tamu kowe ora ora rasane dadi wong alim. Wong umpama aku roh wae ora roh. Lho kadang dites tenan wae, bukan resiko tenan. Mana jadi wong alim, apa jadi wong alim apa? Faham ya? Semua orang pangeran kersane. Faham ya? Jadi pokoknya nak ono riwayat sahihah, nak iso, nak raiso ya apa-apa. Tapi ini kan cerita ideal ya. Ben gue radi pikiran sekulerisme atau pikiran sing tentang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau contoh paling gampang, ini masalah wayo. Kulo nganti sakniki misalnya ndak wayo. Mbok soban ya ora roh, pokoknya nganti saiki ra wayo. Tapi aja sampai kue janggal mbek logika. Wah yo, piye wae Rasulullah niku poligami. Lah cara menjelaskan gimana, Gus? Gampang cara menjelaskan. Misalnya Mustafa di bojo papat. Paling banter wong papat tuh cemburu-cemburunan, rebutan jenggote Mustafa. Misalnya. Itu paling banter. Tapi konfliknya itu paling urusan cemburu. Tapi nak gak wayo bojo sito ana rondo ayu ora dirabi. Konfliknya ora cemburu, selingkuh ndak ya. Selingkuh ndak itu kan lebih fatal. Artinya ngene lho, tukarane bojo papat itu urusan cemburu, tapi nak bojo sito taruhane zina ta, selingkuh ta ora. Akhirnya kayak misalnya pikiran mutusno ora selingkuh, rondo iku tak rabi. Lah iya berarti kasusnya wis poligami kan lebih baik kan. Paling ndak Anda bisa memberi penjelasan, saya elek-eleke wong poligami paling resikonya hanya resiko cemburu. Tapi nak ora poligami ini podo-podo bayangno potensi maksiat, potensinya selingkuh. Tapi orang anti zina Gus mau delok-delok antok ya podo ae kan. Lah nak cemburu masuk bojomu papat sisi tok dijelok tok sisi tok apa cemburu. Lah malane titenane wali ku gampang. Wong sing gak janggal mek sunah Kanjeng Nabi meskipun dekne ra nyali melakukan. Saya pernah ditanya, ini kasus nyata. Gus yang netral itu baik dah. Misalnya orang tukaran gak melok-melok. Rasulullah gak tahu jadi orang netral. Misalnya Mustafa tukaran sampai Ruhin, Nabi mesti bela salah sitok. Nabi betul gak ada adat. Mbah kurang melok-melok urusan ide tidak punya. Karena kalau gak melok-melok artinya ngeten. Nak gajah tukaran mbek kucing, menira melok-melok artinya ikhlas kucing tidak gajah. Mesti menang nopo gajah. Nah, Ruhin tukaran mbek Mustafa. Nak pancen Ruhin sing salah. Terus kue menira melok-melok berarti membiarkan kesalahan mbek kebenaran setara. Padahal tugasnya Nabi ku furqon, misalnya barang hak ambek batil. Makanya Nabi pasti ngambil sikap. Bela Mustafa mergo sing hak. Makanya kula setuju misalnya kados para habaib sing milih misalnya kudu jelas A B B. Enggak harus menjelaskan. Jadi misalnya menolak ini enggak apa-apa, kudu jelas. Meskipun orang lain bisa beda tapi kudu jelas. Misalnya kalau orang Islam nolak A, seperti di Jakarta ya harus bilang nolak A. Ciri utama kebenaran itu yang hak-hak, yang batil-batil. Lalu soal kita harusnya tetap menerima karena konstitusi ya, karena kita orang Indonesia. Tapi ciri utama kebenaran harus bilang kalau ini A batil, kalau ini B benar misalnya. Nggak boleh kamu netral. Bodoh aja tidak bisa. Nanti barang hak setara B barang batil. Paham ya? Makanya ciri utama Nabi itu al-farik. Al-farik itu memisahkan hak dan batil. Quran juga furqon. Furqon itu bainal haqqi wal batil. Ora lah tapi nek ada jor ora melok-melok hebat. Mboten derek-derek kula nomor. Mboten derek-derek kok bijak nang ning Jawa mboten derek-derek niku bijak. Lah itu ndak bisa. Lu meskipun kita sendiri sebagai orang Jawa ndak punya nyali farik misalnya. Tapi ojo kok sampai terus kowe dukung netral itu ndak baik. Karena kalau Anda netral berarti membiarkan barang batil setara dengan barang hak. Nah ciri utama kesalahan termasuk iku wahum birobbihim ya'dilun, orang yang mensetarakan hukumnya Allah antarane hak mbek napa batil. Mulane jare Ahmad bin Hambal nek ana wong kok akrab mbek tukang bid'ah utawa tukang maksiat, fashhad ndek niku wong adoh pangeran. Mosok ambek wong saleh akrab, ambek wong elek ya akrab. Engko akhire wong elek nganggep aja jebule padha wae. Tapi nek ana dinenge, ana
Ya pokoknya ono perlakuan yang beda kan, kita ono ini hada hak, hada nopo batil.